kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang KSD syukuran ingkang dipun tindakaken dening Bu Hajah Supatmi ora lokak saya kebak jumbuh kalih ngendikane pangeran sapa wong sing pinter syukur sapa sing pinter ngaturke panuwun karo Gusti yekti bakal ditambah ing reh nikmatipun. Ayo terus. Ya Mas Win. Oke. Meh rahina semu bangyang haruna kaati netrane uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara sakatar kini dungane engkung ler wuwusing wini panca ing papetoking ayam wana ing ingkang cinarita nenggih gumelaring pertapan arga kailasa gedhe pangaribawane agung kang dadi cahyane ingkang mapan oning kono ayom ayem tentrem jenjem permanem karana kasrambah mring pangayomane nenggih sang pendhita anyar katon Trisang Bima Suci padhang bulan kekencaran
dan sembah niring ulun kapurba sang murbengrat sahanane kang dian kanang sihing dasih sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangulah ngelmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwanggo kawula nuwun sewamit pasang kaliman tadbi tinebining tulak manu dumawaing tawang tuwang penemban kula satriya Madukara panengah Pandhawa Arjuna ingkang sowan mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwan tuwa kunjuk wonten pepada paduka Sang Bima Suci. Arjuna tak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat diprayogake anggen musibah. Nuninggih pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Ndak sawang katon sumengka pengawak bojro sigra kang mawa kita tumeka ana ing arga Kailasa. Ana wigati apa Janaka? Aduh, penemban. Sewu lepat tadah wadana yektosipun ripalungguhan samangke para Pandhawa bingung bilung-lungan wiwit panenggak Pandhawa Kakang Asbratasena ingkang anggebyur wonten ing segara kidul ngantos ripalungguhan samangke mboten wonten kabul kawusananipun nanging raos kula sakmangke tentrem sarta jenjem saksampunipun kula ngadhep wonten ngarsa paduka kula sowan wonten ngarsanipun Begawan Bima Suci tanpa benten kaliyan sowan wonten kadang kula sepuh Jodipati sakarepmu anggenmu nemtokake tumrap rasamu sing baku rasamu marem rasamu tentrem kowe nganggep aku Werkudara ya kena Bima Suci ya kena sing merdika wae inggih ngaturaken panuwun kejawi saking menika paduka sampun anyebar kawruh kasampurnan utawi sangkan paraning dumadi pramila saking menika Janaka menika peranganipun titah ingkang ngelak kalian kawruh luwe kalian ngelmu mbok menawi wonten lilaning penggalih sepisan kula badhe suwita mongko dados putra siswa paduka dening ingkang angka kalih kula nyuwun wedharing kawruh kasampurnan dumateng paduka Sang Wikudebya. Janaka, kowe kuwi satriya sing pinter, buntas, kawruh luhur apa wae. Jaman saiki wis akeh wong pinter
lan carane nularake kepinteran ora kudu diwulang lan diwejang dikandhani. Dadi wong pinter kuwi ora perlu kakean gunem nanging cukup kok contone tumindakmu sing becik, pakartimu sing apik, malah kanthi mangkono wong-wong kae bakale nulat lan nyuntuh marang pambekamu ingkang luhur lan becik. Merga jaman saiki wong kuwi wis ora gugu dikandhani karo sapa-sapa. Akeh-akeh ora gugu yen dituturi. Sebab wong sing seneng kandhan-kandhan mau cape karo tumindake kala mangsa ya siji, kala mangsa ya geseh. Kejaba saka kuwi gatekno Arjuna. Elek-eleke menungsa. Elek-eleke menungsa kuwi yen kawruhe dhuwur banjur rumangsa suci dhewe, rumangsa bener dhewe, rumangsa apik dhewe. Mongko hambek sesungaran sing kaya ngono kuwi dudu sipate menungsa nanging yektine sipate makluke pangeran ingkang derajate asor. Mula kowe kudu ngati-ati permati aja grusa-grusu. Sorote pantam sumuluh hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remo-remo kalingan ngangrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling aduh penemban nadyanto kula condong rumajang kaliyan pangandika paduka ning menapa kinten-kinten sanadyan namung seklimah paduka mboten kepareng medharaken kawruh kasampurnan dumateng Janaka. Arjuna kowe tak kandhani wong yen wegik wong yen pinter kaya kowe kuwi ora perlu njaluk wejangan karo Bima Suci. Aja nganggep Bima Suci iki guru ning kanggone wong sing limpat kaya kowe. Yektine alam saisine iki bisa dadi gurumu. Alam saisine sing mapan ana ngarep, mburi, dhuwur, ngisormu kabeh dadi guru sing becik. Lamun to mletik kang dadi pamikirmu. Mula kang mangkono. Tinimbang aku mengko juweh nreweteh medharake kawruh kasampurnan ning nyatane munggo abang-abang lambe anggenmu kepengin caket karo kakangmu do anggep aku iki Werkudara. Mula ripalungguhan iki aku wegah mejang kasampurnan. Besok ana jagat jaman sing bakal nglantarake murih kowe bisa sampurna. Rinangkul kinempet kempit dosang reknaning bawana. Aduh penemban nanging kenging menapa nadyanto paduka tansah selak raos kula tentrem jenjem permanem mila kepareng boten kepareng kula badhe nderek suwita wonten ing arga kilasa mriki yen pancen karepmu ngono monggo aku ora meksa aku ora mrintah aku ora menggak ning sing jenenge siswa kudu pinter ngreksa marang kahanan ora kok njur ngreksa karo gurune ning ngreksa sucine pertapan iki. Upamane ana sapa wae sing bakal ngagru-agru ganggu marang katentreman. Kowe aja mung begegek kaya mangkono nggih ngestaken dawuh paduka menawa.
Dewa Sugata marang kang soreng perang ngudani arum-arum ngendanu ngawiyat Arjuna nuninggih pukulun Bathara Indra sembah kula katur. Iya, tek kowe mapan ana ing Arga Kelasa Janaka. Nuninggih kula menika putra siswanipun Sang Begawan Bima Suci. Mongko kae iki kakangmu, kae iki Werkudara. Monggo anggenipun mastani. Ning nyatanipun antawisipun Kakang Mas Werkudara kaliyan Penemban Bima Suci menika jejibanipun benten darmanipun boten sami. Gandeng Ripalungguhan iki anggone Bima Suci rina wengi tansah nyebar kawruh kasampurnan sarta anggene nindakake puji dikir gawe gara-gara kagiri-giri ning kahiwangan. Ripalungguhan iki aku bakal nemoni kelawan Bima Suci. Nyuwun pangapunten. Ripalungguhan samangki Sang Penemban Bima Suci mboten nampi rawuhipun Dayoh Nadyanto menika dewa. Lho, yen ngono si Bima Suci nyepelekake kelawan Bathara Indra. Mboten kok nyepelekaken nanging menika sampun dados paugeran menika nyaketi para enjang. Saklebetipun para enjang kados mekaten mesti kemawon sedaya para siswa kalebet Sang Bima Suci nindakaken ngibadah kalih perangan sak njawining wajib kanthi panyuwunan rahayuning Rat Pramudita kakehan bebangal wera minggat dadi glepung. Monggo kula tandhani. Ngateko. Wah. Wah. Wah.
Longgo parung bredhe jaringamu. Ah. Wah. Lo. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah. Lo. Ah. Wah. Lo. Ah. Wah. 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 Ah. What? Oh, oh, oh. Waduh yang wah. Ayo Ram. Ingkang angka 3 kumawantun ngentosi pendolop Basundara. Marem. Kapan-kapan lek wayangan sinabu anake yoga-yoga kabeh. Apik iki. Uyuh. Ah, jane elok bocah-bocah siswa ana ing Arga Kelasa kene yaene sik melek kabeh kaya ngono. Monggo klaturi murba wasisa. Paman Bukulun. Bratasena. Anggen kita madhep pendhita kanthi apeparep Bima Suci cetha yen nyengkah kelawan kudrat nabrak kelawan pepakem saka pangeran. Dasare apa dek tembungmu kaya ngono? Salahku apa? Kodratmu kuwi dadi satriya kok reka-reka dadi brahmana. Bathara Guru. Apa aku kleru yen pengin dadi satriya pinandhita? Malah saka petungku ratu lan satriya mudune para pejabat negara kuwi hambeke kudu satriya pinandhita. Supaya anggone netepake kawicaksanan wedaya tentrem. Merga lambarane ya mung agama kang suci. Anane akeh para sentana praja sing ngumbar dosa srakah adoh saka welas asih marang para dasih. Merga uripe ditunggangi karo nafsu sing mung uja murka tanpa gagas kawula sing padha rekoso. Helinga diwa ki wakile kawula wakil kuwi kewajibane ngladeni karo wong cilik. Merga wong cilik sing blanja kowe nganggo dhuwit pajek pendak sasi.
ning mripatmu merem batinmu wuta atimu atos kaya watu. Sakarepmu lek ngucap suwuk-suwuk. Niki Bima Suci kedah mangsuwuk menika Bu kula. Iki mendah lek sore ngene mendah apike. Bima Suci apa? Ingkang angka 2. Anggenmu nyebar kawruh kasampurnan. Kuwi cetha nawonten rak wewaleri para dewa. Kuwi kawruh wadi, kawruh werit, kawruh wingit yen nganti ditampa menungsa sing ora santosa kang dadi imane tan murunga malah ndadekake wong kuwi mau ngengkleng bingkleng angel among. Dasarmu apa ning aku nyebarke kawruh kasampurnan kok anggap salah. Mongko sajroning kawruh kasampurnan iki dunungke marang menungsa. Menungsa ki dumadi saka apa? Dumadine saka sapa banjur yen wis urip kepiye? Tegese babakan sangkan paraning dumadi. Wiwit saka roh banjur dilairake dadi bayi. Dadi wong dewasa nganti sak matine ning mati banjur menyang endi parane. Supaya wong kabeh ngerti marang kasampurnan parandene kok anggap kleru. Merga anggonmu mejang kawruh kasampurnan satemah menungsa padha nyembah karo pangeran ora ngajeni karo para dewa. Yen pancen kowe njaluk kajen waton tumindakmu apik pakartimu becik kowe bakal diajeni dikurmati karo kawula. Lan apa ya salah ndunungake panembah sing bener lamun to menungsa kudu sungkem kudu sujud karo sing nyipta jagat. Upamane nyembah karo Bathara Guru mesti tak anggap kleru. Merga kowe iki titah sing duwe apes dosa kelawan lali. Ning kuwi nyuda kawibawane dewa menungsa ora bakal manut karo dewa. Menungsa bakal manut karo dewa yen dewane ra kakean polah kaya ngono kuwi. Ing atase aku neng kene mulang lan nindakake dikir kidung suci mantra rahayu. Parandine to anggap luput. Kowe iki dewa kepiye? Kudune yen ana wong sing kaya Bima Suci iki kok ayomi apa piye? Malah ripalungguhane iki aku tak takon, jan-jane kowe iki dewane kautaman apa dewane kanistan? Rata laruta godha guru kula sukses. Kentana mutusa sang Sri. Dan neka-neka temenanan para siswa-siswa wonten ing Ngarga Kilasa. Bareng ucape Bima Suci niku bener. Sekak mati teng jenengan. Kabeh do sorak, kabeh do ngonekke bendhe maktung ngoten niku wau. Tur wong siswa niku siji niku pancen beda niku pancen ya mligi. Niku ya mek guyang-guyu, guyang-guyu. Tangi turu mawon niku guyu kok niku. Lemangan nganti petang piring, pokoke lek urung balik ora mandeg lemangan. Sak menika kados pundi Bu Kulun? Purba Masisa ndak pasrahke kelawan jeneng kita Yama Dipati. Jabelen banjuten cemplungna nang neraka jahanam. Yama Dipati. Apa? Kowe lak dewa. Heeh. Bathara Guru mau lungguh ning dhuwur. Kowe malah ndeprok ning ngisor ngopo? Asam uratku kumat. Aku kon njabut nyawamu bingung iki carane njabut piye ngono. Yen pancen perintahe Bathara Guru mara gage tindakno ning aku arep takon. Takon bab apa?
Anggenmu nyemplungke menungsa ning kawah Candra Dimuka ki nganggo paugeran apa ora? Ya nganggo paugeran, dasare piye? Dina iki sapa sing kudu tak cemplungke, sesuk sapa sumben sapa sing tak jabut nyawane. Manut pranatan, manut paugeran apa pancen dina iki Bima Suci kudu cemplungne ana ing neraka jahanam. Ya ora, yen ngono kowe nyalahi pakem, nyalahi aturan, aturan sing gawe kowe dhewe kok tabrak dhewe karepmu piye? Nek nadyan kaya ngopelan kepiye ya Madipati tanpa beda karo panah sing dilepasake karo pukulan Bathara Guru. Neng ndi wae ling nglepasake aku manut panah karo dewa Yamadipati Bida. Yen panah kae ra duwe nalar, ra duwe pamikir, ra duwe ati, ra duwe rasa pangrasa. Yen kowe padha karo panah mung manut ae karo Bathara Guru njur bedane apa Yamadipati karo kewan. Wah, lah. Wah. Tuh sik lara men to sikilku. Bar ku arep nesu ngamuk jangkah. Masa kok abote kaya ngene. Aduh. Entek-entekamu iki kaya ngono. Rasakno karma sing ndok sandang. Sing kudune tutukmu kok nggih guneman sing apik karo nindakake dikir ning kok nyebuli bangsa kaya ngono kuwi. Aku ki salah apa, aku ki kleru apa ngono lho. Kowe tetep tak cemplungne kawah Candra Dimuka, cemplungno yen kuat nggawa. Cemplung. Ayo. Oh sik to. Kowe tak cemplungne kawane aku njaluk tulung. Apa? Aku gendongen ya. Aku pasrah karo kowe aku gendongen ya. Aku njaluk tulung karo kowe tenan. Kaya ngene carane aku kaya kewirangan didukani karo Bathara Guru. Ayahku. Abah Abu. Sik kelingan lek Semari bapakmu. Hese. Ngapa? Iki nggih mlaku nek abote mboten umum. Kowe kerep ngapusi bojomu ta? Aku ngerti. Ketoke bojomu kok terke mangkat ning papan-papan kabudayan punjere Surakarta bar ngeterke njajal kowe ning ndi lungamu ayo. Oh, mboten ngoten niku, Rama mboten ngoten. Alah wis ngono ki entuk-entukmu kaya ngono kuwi. Jawa iki, Pak. Iki kakangmu Yamadipati. Nyoh, kacang, nyoh. Entuk mboten ora. Nah iki, paringane Bupatmi. Tak sudi ora. Rempelo. Moh. Kon mangan kan mau ora mangan lho kowe. Niki enten emping, purun emping. Tak pecah ndasmu ora. Ayo. Lunga. Kowe ora lunga aja takon dosa. Wirangan nang kene kowe. Pahlo Cinawi Arto Arjo Cici
Tunggal ngeten iki jenenge. Antawisipun Sang Bima Suci kalian Ndara Warjuna. Ndara Parata apa keciliken apa Kakang sapa to jatuh mun ora rubeda sampun sumisih perkara sampun sumingkir sing peteng dadi padhang sing ruwet dadi udar gitu. Sampeyan ra perlu kundur rumiyin dumateng Jodipati mang tutukne anggen sampeyan nyebar ngelmu nyata. Merga nadyanto sampeyan niku pinter, sampeyan sekti, sampeyan digdaya. Ning yen sampeyan ora piguna kanggo menungsa, yektine muspra tanpa guna. Tanpa benten kalian ibu kula Hajah Supatmi menika ingkang sugengipun sakwetahipun dipun sramakaken kangge kamulyaning bebrayan agung. Mila saking menika kanthi lampahan Bima Suci mugi-mugi dados donga ingkang prayogi Ibu Hajah Supatmi sak keluarga, Pak Lurah Sumarno sak keluarga sedaya manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki wontenipun namung nikmat mupangat kebak ing reh barokahipun.